A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al-Fatah Mulung Gresik ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Minhajul Abidin karanganipun Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali sakmangke halaman 30. Wassalisu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalisu, penghalang yang ketiga setelah terkait rezeki, yang kedua kekhawatiran hati, penghalang yang ketiga sing nggarai menungso niki berat atau malah meninggalkan ibadah adalah asyada itu nek jenengan niku kemelaratan. Asyada itu utawi ujian-ujian sing abot, termasuk melarat, sakit, terus kena gempa, kobongan, ngonten-ngonten niku, yang menghabiskan hartanya atau yang merusak kesehatannya, atau ujian dalam keluarga, atau difitnah, nama baiknya itu dihancurkan oleh orang. Wah niku nggarai munting wong niku, munting mumet, efeke ibadahe dadi koter, ibadahe dadi malah ditinggal. Polai kepikiran niku fokuse ati, susahe ati ten mriku Allahe ilang. Allahe ilang. Mboten malah mara tambah ngado. Wal masaibu lan pira-pira musibah ini ku sering menjadikan orang itu kemudian berpaling atau guncang. Nek mboten ngerti tomboe niki kok disebutno papat, mari ngonten disebutno tomboe. Tomboe rezeki niku napa? Tomboe kekhawatiran hati niku napa? Tomboe kena musibah, kena cobaan niku besok napa? Termasuk nanti yang keempat terkait dengan qada qadarnya Allah, berhadapan dengan kenyataan yang tidak sesuai dengan harapan niku nggih wong sering stres, guncang, tidak seperti yang direncanakan. Nanti penawarnya itu apa? Cara menghadapinya bagaimana? Wal masaibu lan pira-pira musibah tunsobu kang dipasang, maksudnya yang sudah diberikan oleh Allah alaihi ing atase abdu wong niki, seorang hamba nggih kita niki, mingkul janibin saking saben-saben arah. Diguncang cobaan terkait kesehatan, terkait rezeki, terkait
keluarga, terkait nama baik, terkait pekerjaan. La siyama apa maneh nggih, apalagi waqadin tasobalan temen siap sedia, temen jejeg. Intasoba niku makna asale jejeg. Dia sudah siap tegak menghadapi limukhalafatil kholqi, marang nulayani makhluk. Cobaan lingkungan, cobaan teman, supaya tidak mempengaruhi semangate untuk lurus ibadah golek ridane Allah. Urip niki diluk digawe madhep nang Allah. Pengaruhe kanca niki wis diperangi, pengaruhe lingkungan niki wis diperangi. Wa muharabati syaitani, lan merangi setan, belum lagi godaan setan yang selalu membisikkan ke dalam hatinya niku keburukan-keburukan, utawa apik sing dibungkus luar tapi dalamnya elek. Ketoke apik tapi jerone pamer, sombong. Niku dia juga berusaha untuk mengawasi dirinya supaya tidak terjerumus oleh bujuk rayu setan niki. Lho, atiku kok ngene, wah iki setan niki. Dhek niku sibuk ngonten ki. Ditambah lingkungan sakniki, ditambah cobaan-cobaan malih. Nggih. Wa mudaddatin nafsi, lan merlawani hawa nafsu. Nafsune niku ngejak elek, dhek perangi. Kudune males, kudu semangat. Wayahe budal, nafsune ngejak bolos, ngejak wis gak usah dolen ae, sing ngiden ae, gak usah budal ngaji misale. Nggih. Umpama ana sing ngobraki ngaji ngonten mlebu jeding, sing ngiden nduk jero jeding, cara lare pondok ngonten nggih. Purak-purake wetenge lara nang jeding suwe cek gak ngaji. Nah, ngonten niku nafsu. Dia sudah melawan, enggak. Iki wis wayahe, iki wis waktune. Wayahe salat ya salat, wayahe sekolah ya sekolah, wayahe ngaji ya ngaji. Wayahe karo keluarga ya karo keluarga, wayahe ana nang tangga kewajiban ya nang tangga. Diperangi terus niki. Nafsune ngejak melawan, dhek ngelawan balik. Fakam min ghussatin, mongko pirang-pirang saking perkara kang nyereti nek ten jenengan niku. Perkara sing pahit nggih saged. Ya tajarrauha, kang nguntal, ngulu, jenengan niku ngulu tulisane. Ngulu niku nguntal. Nggih. Ngelek. Ya tajarrauhu, kang ngelek, kang nguntal sapa wong ing kabeh niku wau. Mulai syadaid, masaib. Nggih. Sampai mukhalafatil khalqi, muharabati syaiton, mudadatin nafsi. Wa kam min syiddatin tastakbiluhu, ditambah niki wa kam min syiddatin, lan pirang-pirang saking kemelaratan nek jenengan niku. Makna asale niku perkara sing abot. Nggih, melarat niku nggih abot nggih. Enak nggak ada duit napa mboten nggak ada duit, Bu? Nah niku nek gak duwe dhuwit niku ya abot. Mulane diarani syiddah ten mriki. Makna asale niku nggih perkara sing abot. Dijujuk ae melarat niku abot. Nggih. Tastakbiluhu, kang ngadepi sapa wong sapa apa siddah nggih. Tastakbiluhu, kang ngadepi apa siddah ing wong, barang abot niki datang. Dia harus menghadapinya. Kesulitan-kesulitan hidup terkait ekonomi, kesehatan, macam-macam niku.
Wa kam min hammin lan pirang-pirang saking prihatin nggih sedih, wa hazanin lan susah nggih kepikiran iki kepikiran nika, sedih susah nggih. Wis gopo durung sarapan, anake ngenteni dadak gosong. Pole gak sarapan. Nggih, pas anake nangis pisan ngamuk-ngamuk wis tambah susah. Nggih. Ya taridu kang ngalang-ngalangi apa hammin wa hazanin ing wong. Susah sedih niku ganggu fokuse ati madhep marang Gusti Allah. Padahal mangke nek ketemu obate sing papat niku ternyata niku mboten. Nggih. Semua yang terjadi itu justru cara Allah supaya kita menghadap kepadanya. Nggih. Semua yang terjadi niku. Termasuk onoe setan, onoe nafsu, onoe menungso sing beda-beda, onoe cobaan, ujian, susah, sedih. Niku ternyata sebenarnya cara Allah supaya kita kembali kepadanya. Bukan melenakan, melupakan, melalaikan, membuat kita lari jauh. Niku mboten. Justru malah ternyata kabeh niku sarana cara Allah supaya kita itu lebih mendekat, nggih. Lebih akrab kali Gusti Allah niku tidak terputus. Ternyata mangke ngoten. Nek wis ngerti carane, oh nek ngene carane ngene, nek ngene carane ngene, niku nang Allah kabeh. Wa kam min musibatin lan pirang-pirang saking musibah yang menimpa seorang hamba tatalaqahu kang madhep datang menimpa apa musibah ing abet. Wus uripe niku nek mboten ngerti tomboe niku termasuk sing garai wong niku puyeng. Sampeyan kok saiki gak ketok nduk masjid? Iya masalahku akeh. Lho, masalah akeh tambah gak jebus nduk masjid. Nggih, pikiranku mumet. Nggih, urusanku akeh. Nggih. Nah, niku kadang-kadang ngonten. Tapi nek ngerti tomboe, justru itu yang malah menjadikan dia kencang. Nggih. Banter, lancar hubungannya kali Gusti Allah. Semakin diterpa oleh musibah, semakin dihantam oleh kesedihan, kesusahan, nggih, semakin dia kuat dekat dengan Allah, mboten terpisahkan. Nek ngerti tomboe, nggih. Warabi'u niku yang ketiga, syada'id wal masaib, termasuk yang menjadi penghalang atau hal-hal baru yang mengganggu orang untuk beribadah. Yang keempat, warabi' iku anwaul qadha'i, macem-maceme qadha, ketentuan, keputusan nggih, minallahi subhanahu wa ta'ala, saking Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Bil khuluwi kelawan manis enak, diparingi enak niku nggih ujian, dadak malah terlena. Loh, saiki kok gak tahu ketok? Iya duweke wis akeh. Nggih, wingi ketok iku polahe dalam rangka njaluk. Lah saiki wis oleh sing dijaluk ya wis gak ketok malih. Wis ucul wisan. Nah niku kadang nggih ngonten. Keputusan apik, takdir niku lho gampangane nggih. Takdir apik niku ya kadang-kadang malah nggarai wong niku ngadoh saking Allah. Nggih. Zaman melaku ngontel niku sregep ngonten. Begitu wis duwe kendaraan malah berat, malah males. Nggih.
Wong biyen niku lho nggih, wong biyen zaman durung ana kendaraan, Jam'iyah niku masih tutuk Mojokopek ngonten nggih ya. Ceritane wong mulung biyen niku ya mlaku rame-rame ngonten Jam'iyah bareng-bareng. Melaku sampai tutuk Mojokopek bareng-bareng. Sakniki wis ana sepeda nggih. Jam'iyah cidhek ngonten mawon ya gak budal nggih. Sing tasik rame nek ana wong mati, tahlilan, guyub. Nah, rumiyin Jam'iyah niku sak desa. Sakniki akhirnya dipecah sak RT, sak RT, sak RW, sak RW niku mawon ya suwepi ngoten. Nggih. Mboten kaya rumiyin. Niku kadang tambah enak pun menungso seje kadang-kadang. Atau sebaliknya wal murri lan pahit. Ndak sesuai dengan kenyataan, terus pelariane niku elek, pelampiasane niku elek. Dadi stres, dadi murung, pemarah, sulit untuk diajak bicara. Duwe masalah gede sing gak sesuai kali harapan. Taridu kang tumeka apa anwaul qada, macem-maceme keputusan Allah niku alaihi ing atase wong halan fahalan, halan ing dalam tingkah suwiji, fahalan nuli ing dalam tingkah suwiji, gantian kan nggih. Yang datang kepada kita dari ketentuan-ketentuan Allah niku silih berganti. Kadang nggih tertib urut ngonten. Cara karir ngonten niku menanjak gar titik. Cara ekonomi ngonten niku nggih gar titik. Enten sing mari tutuk dukur moro-moro ambles. Enten sing moro-moro nemu dhuwit gedhe niku wis nggarai wong guncang. Nggih. Ada yang sedikit-sedikit niku macam-macam. Wan nafsu, sementara wan nafsu hale utawi nafsu pribadi kita itu tusari'u gesusu age-age. Nek jenengan niku napa? Gancang niku lho, gancang niku cepet-cepet, gesusu. Nggih, gancang cepet bahasa kuno. Nggih. Nafsu niku tergesa-gesa ila sukhti marang geding, gak seneng. Pokok nek gak cocok gak seneng. Nek cocok seneng. Niku nggih nafsu. Nggih. Nek cocok seneng, nek gak cocok gak seneng. Nah niku responnya niku begitu. Padahal nek cocok iku alhamdulillah peparinge Allah. Nek gak cocok innalillah dikongkon sabar kali Gusti Allah. Allah mboten ucul. Tapi nek cocok gak cocok niku Allah mboten enten. Seneng gak atik ngelibatno Allah, gak seneng nggo mboten ngelibatno Allah. Lali nek niku teko Allah kabeh. Khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Apik elek niku sedaya saking Allah. Nek apik berarti diuji, isok syukur napa mboten. Nek elek berarti diuji, isok sabar napa mboten. Lah berarti kan sami mawon. Nggih. Tergantung kita mawon. Nek kita niki seneng enak, seneng cocok, ya berarti nek syukur niku sing temenanan. Carane syukur ya napa? Ya kabeh niki sing dadi ujian enak niku dimaksimalkan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Mboten malah digawe lali, digawe foya-foya sing sifate niku menjauhkan diri dari ibadah, dari zikir, dari mengingat, dari menyebut, mendekat kepada Allah. Gini ku jenenge mboten syukur. Berarti gak lulus. Jane mboten napa-napa, seneng enak niku mboten napa-napa, seneng apik niku mboten napa-napa, cocok niku mboten napa-napa. Tapi kesadaran kita untuk iki kudu syukur iki. Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki teko Allah iki, anugerah iki.
Iki Allah nguji aku iso syukur apa malah kufur. Berarti jawabannya kudu syukur. Berarti niku kita kudu ngimbangi enak niku kelawan syukur. Syukur niku nggih ibadahe mboten kendho. Cara terkait uang sedekahe bagi-bagine ya, bantu wonge niki mboten kendho. Mboten tambah duwike akeh tambah meleki. Tambah pelit, tambah gegem, mboten. Ya sing dibagekno tambah akeh, wong sing didumi tambah kathah. Lah niku syukur. Kita seneng berarti ya kudu disyukuri carane ngonten niku. Nggih. Sebab sadar nek niku saking Gusti Allah nguji. Sing njajal arek iki tak kekane enak. Lho kok lali ngene, wis tak ganti ae jajal. Jadi Allah niku saking sayange nang kita, dikei enak kita gak madep, padahal sing penting madepe niku. Sebab enak gak enak niku sifatnya sementara sedaya, bakale nyingkre kabeh, bakale ilang. Tapi madep nang Allah niku digawa sampai mati. Lho kok gak madep ngene, tak gantine. Mungkin gak cocok arek iki madep nang aku gawe enak, cocoke madep nang aku gawe gak enak. Nek ngono tak kekane lara, nek ngono tak kekane bangkrut. Sing njajal madep apa enggak? Dadak malah meso-meso, malah ngamuk-ngamuk, dikeki iku nyalahno wong. Nggih, ngarani wong. Iku gara-gara iku. Apa malih marane nang dukun. Loro mara nang dukun, langsung karo dukune diarani, niki mboten ado niki sing nyebabno sampean lara niki mboten ado. Lambene dukun. Nggih. Akhire malah curiga nang dulure, nang tanggae, sapa ya sing guna-guna aku ya? Setan malih. Saniki setan rupa menungso. Nggih, omongane dukun niku wau. Nggih. Lara kudune digawe madhep nang Allah malah digawe goleki sapa iki sapa, padahal yo gak sapa-sapa wong kabeh saking Gusti Allah. Nggih, nek iya mosok enggak, nek enggak mosok iya. Paribasane ana sing kepingin ganggu niku lho, nek Allah mboten ngersakno ya enggak. Napa malih pancen gak ana wong lara biasa kok. Saking pancen dukun isoke ngonten niku. Iki gak ado iki. Wong idek iki. Ngonten niku mesti omongane. Nggih, cek diarani dhek ngerti sakti wonten niku. Padahal wis ngawur mawon, lambe turah. Daripada nganggur ngomong mawon sembarangan. Nah sing mara percaya. Nggih, nambahi penyakit. Nggih. Dohire penyakit, atine dikeki lara pisan. Akhire suudon ngarani wong paling iko paling iya wingi. Mulane nek ketemu saiki wis gak nyopo maning. Padahal ya gak nyopo untune lara. Diarani dicurigai. Wis. Menungso niki gesusu tusariu ila sukhti wa tubadiru lan age-age ilal fitnati marang memfitnah ngoten niku. Iki gara-gara iko. Iko sadurunge buka nggonku iku ya rame. Iko buka pule saiki sepi. Lah padahal sing ngekeki rezeki Allah. Kok iso wong liya sing difitnah diarani. Nggih. Fastaqbalathu. Pun niku cobaan-cobaan. Niku gangguan-gangguan, teko setan, teko nafsu, teko menungso, teko keadaan. Nggih. Yang tidak sesuai, belum lagi cobaan kodok kodarnya Allah, kita nggak siap, kita lali nek nopo-nopo niku saking Allah. Nggih. Godhong lugur niku lho cara Quran, matas kutumi warakotin. Godhong lugur niku kabeh wis ana ketentuane Allah. Napa malih kita diilokno wong, napa malih kita tiba, napa malih kita oleh nikmat, oleh rezeki, godhong lugur, godhong niku lho
Pentingnya nopo godhong siji nduk ngarepe oma, nduk pinggir oma, nduk mburi oma. Godhong lugur niku lho wis ana catetane. Gusti Allah wis nentokno kapan lugure sing lugur sing pinggir endi, jam piro, menit piro, detik piro, tibae lugure sebelah ndi. Engko nek wis lugur bakale kaya apa keterak angin apa disapu. Niku wis ana catetane sedaya. Kabeh niki Gusti Allah niku saking ngeliputine napa mawon niku diweruhi, dielmoni, dikehendaki, ditentukan, ditakdirkan oleh Allah. Kabeh pun mboten ana sing luput. Nggih. Lah niku nek kita ilang, Allah sing kaya ngonten niku kita ngilangi keyakinan terhadap qada qadarnya Allah. Gampangane rukun iman yang keenam nih lho ucal-ucul mawon. Nggih kita niki gampang marah, gampang nyalahno wong. Loh, sampean kok gak ngamuk? Loh, ngamuk apa? Wong kabeh iki teko Allah kok. Lah nek aku ngamuk lak ngamuk nang Gusti Allah. Apa sampean kira aku gak percaya nek Gusti Allah iku wis nentokno apa ae? Allah sudah punya kodok dan kodar. Kenapa saya harus marah? Kenapa saya tidak terima? Nek aku marah, nek aku gak terima, lah berarti aku marah gak terima karo ketentuane Allah. Wah niku dheweke napa mawon sing doatine kudu gak cocok langsung eling, ya Allah astagfirullahaladzim. Wong niki saking panjenengan kok Gusti, kok kula mboten seneng. Kok kula mboten cocok, astagfirullahaladzim. Nggih kula sabar, kula saged sabar ya Allah, jenengan tulungi saged sabar. Niki saking panjenengan. Nah, niku tenang, gampang stabil nek dibalekno nang Allah kabeh niku. Aqobatul awaridil arba'ah. Nggih. Fastaqbalat uhahuna, fastaqbalat mongko ngadepono. Nggih, mongko ngadepi nggih faile aqobah niku. Fastaqbalat mongko ngadepi ing abet hamba hahuna ing dalem kene posisi kene tahapan apa aqobatul awaridil arba'ah. Dalan rumpil, dalan sulit sing menghalang-halangi sing rupa papat niku wau. Rezeki, pikiran, kekhawatiran hati, kesulitan hidup. Yang keempat, ketentuan Allah yang silih berganti kepada kita. Nggih, silih berganti. Mboten hitungan hari, kadang hitungan menit mawon wis seje. Nggih. Nduk njero oma seneng, metu teko oma wis langsung seje. Soalnya sepeda motor sik tas metu ngenten langsung ana sing nyerempet. Sret, padahal nduk njero oma mang guyu-guyu karo anak bojone. Saiki diserempet jempolane kenek ban ngarepe mungsune wis seje malih takdire. Mari takdir guyu, sakniki takdir kudu ngamuk mawon. Cepet ngoten lho perubahan niku nek mboten sadar bahwa Allah itu punya ketentuan halan fahalan, wah niku wong gampang terombang-ambing, gak jelas nggih. Ngalor ngidul ngetan ngulon poyang-payingan pontang-panting nggih. Gampang marah, gampang senang, gampang tertawa, gampang menangis. Mboten iso sing stabil, tenang, mboten saged. Sing la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mboten niku mboten saged. Fahtaja lah niki tomboy. Fahtaja mongko butuh sapa hamba abdu ila qatiha marang menyelesaikan 4 halangan niku wau. Bi arbaati asya'a kelawan petang tombo niki, kelawan papat obat niki, penaware niki. At-tawakkulu ala Allahi subhanahu wa ta'ala fi maudhi'ir rizki. Yang pertama terkait urusan rezeki, solusine ya napa supaya kita niki mboten terganggu fokuse. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin niku lho, mboten terganggu.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budune niki lho. Tetep liya'budune niki mboten keganggu. Urusan rezeki ya napa? At-tawakkulu, tawakal. Tawakal niku berserah diri. Nggih. Alallahi subhanahu wa ta'ala ing atase Allah subhanahu wa ta'ala. Tugasku budal, kerja, dagang, usaha, wis iki ibadahku. Perintahe Allah, fantasyiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Perkara oleh mundak titik akeh wis bismillahi tawakkaltu 'alallah. La haula wala quwata illa billah. Dadi dheweke ibadah niku mboten napa kerja utawa dagang niku ibadah rupa kerja, ibadah rupa dagang kula sebut ngonten mawon. Pancen niku ibadah kok. Wong niku melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya. Kanjeng Nabi niku nggih enten tiyang njaluk-njaluk terus karo Kanjeng Nabi sik sampean lungguh sik ya. Sahabat langsung diwarai. Sahabat sapa sing gelem bantu wong iki? Ya napa Kanjeng Nabi? Kene urunan-urunan ana nggawa dhuwit pira sampean? Akhire sing teko niku dijaluki kali Kanjeng Nabi enten sing beto sak menten. Wis iki tukokno pecok nduk nggone pasar kono. Nggih. Tukokno pecok nduk pasar kono. Utawa tukokno arit kono. Mari ngonten karo tali ya. Terus dikekno wong niki wau. Ki lho. Ojo njaluk-njaluk golek kayu bakar nduk ngene rimbun-rimbun nduk kono iku lho. Terus dolen nang ngene wong-wong digawe masak iku. Iku luwe berharga, luwe gagah. Nggih. Karena yang menjadi penting itu usahae niku mboten akeh niku. Mboten duwike niku mboten. Sing dadi penting niku usahae, kerjae, nyambut gaene niku. Prosese niku lho nek bahasa wong sak mangke niku. Prosesnya itu yang menjadi nilai ibadah. Perkara kok hasile niku tawakal nang Allah niku malah beres. Jadi kita kerja, kita budal dagang napa mawon niku dengan hati yang diniati ibadah. Mboten sehingga ndak ada rugi wong ibadah kok. Ibadah niku kan mengharapkan ridhonya Allah. Sehingga nek wis isok kerja niku wis berarti wis budal memenuhi perintah mengharap ridho wis oleh punan. Perkara kok ada plus rupa rezeki akeh titik utawa malah kosong utawa malah minus. Dagangannya malah dibijui wong. Oke. Dia tidak merasa rugi karena dia sudah bekerja itu sudah beribadah. Sebab rezeki wis ana ketentuane. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ana ketentuane wisan. Nek gak teko nyambut gawe ya engko teko liyane. Dikira rezeki niku cuma oleh teko nyambut gawe. Dadi nek nyambut gawe gak oleh hasil koyok-koyok Gusti Allah gak ngekeki rezeki. Seolah-olah sing ngekeki rezeki niku nyambut gaene niku wau. Niki kelirune kita niku ten mriku. Jadi tidak merubah, bukan berarti terus gak kerja niku berarti gak sesuai kali perintah Allah. Niku ya tambah luwe keliru malih. Wis aku pasrah, aku tawakal nang Allah, nek pancen oleh jatah rezeki lak teko-teko dhewe, tak turu-turu ae nduk kene. Tak tengok-tengok ae nduk kene. Nggih niku kelirune tambah dobel. Nggih. Dadi niki tidak merubah. Mboten kok mulangi wong dadi males, tawakal niku mulangi wong males, niku tawakal sing keliru. Nggih. Karena bergeraknya itu ibadah, bekerjanya itu ibadah, berdagangnya itu ibadah, semakin tekun, semakin giat, semakin jujur, semakin bersungguh-sungguh, ya berarti kualitas ibadah berupa kerja niku semakin istimewa. Perkara iku menghasilkan rezeki sing akeh dina iku, wulan iku, taun iku atau tidak, dia tidak ambil pusing sebab iku wis urusane Gusti Allah. Aku tawakal nang Allah. Tugasku cuma ibadah rupa kerja, dagang, obah. Pokok harokah insyaallah barokah. Kita bergerak saja.
Insya Allah nanti ada keberkahan. Gak saiki yo meneh, gak lewat A yo lewat B, gak lewat B yo lewat C. Pintu rezeki dari Allah itu bisa dari arah yang tidak terbatas. Lah kita seringnya membatasi dari dagangan kita, dari kerjaan kita. Koyok-koyok nek gak lewat iku Gusti Allah gak ngekeki rezeki. Lah niku tawakale kita niki mboten nang Allah tapi tawakale nang kerja, nang dagang niku wau. Keliru. Mboten kerjae keliru lho nggih, pun salah paham. Nah niku ngonten. Atine niki lho sing diolah didadekno tawakal nang Gusti Allah sehingga urusan rezeki niku mboten risau. Mboten gelisah. Pokok kerja mempeng sregep jujur wis niku bernilai ibadah, oleh akeh oleh didik, hasil gak hasil diuji sukses utawa diuji gagal wis niku saking Allah kabeh. Tugasku budal, tugasku saapi-apike kerja dagang jujur cek oleh ridane Allah pun niku. Jadi tenang nggih. Wong liya oleh dheweke gak oleh, wong pancen Gusti Allah nentokno rezekine kono dina iki, rezekiku gak dina iki ya meneh ya mben ya wulan ngarep, tenang wis Gusti Allah sing nyukupi sing jamin nggih. Yang kedua terkait lintasan-lintasan hati, kekhawatiran-kekhawatiran hati, akhtor kalau wingi niku. Wat tafwidulan tafwid nggih. Pasrah ilaihi jalla wa azza, ilaihi marang Allah, nek kita biasane azza wa jalla, nek niki diwalik jalla wa azza nggih cek diperhatekno. Fi maudhi'il khotori, ing dalam panggonan kita kuatir. Kapan-kapan kita kuatir, ya apa ya tutuk apa enggak ya, jangan-jangan kok nduk dalan ono ngene terus gak tutuk. Lah ngoten niku kadang barang sing kita gak ngerti niki lho, kita dadi pikiran. Wong gak ngerti kok pikiran, diserahno mawon nang Allah. Pun Gusti kula pasrah dhateng panjenengan, jenengan gampangno. Misale anake niki lho nggih, anake budal. Muga-muga gak ono apa-apa. Wis ngonten mawon. Ya Allah, jenengan niku tafwid. Mboten kok dipikiri ya apa ya udan-udan ngene iku mang ngene. Wes padahal mboten enten napa-napa tapi pikiran kita wis puyeng dhewe. Nggih, padahal semua itu sudah dalam kendali genggaman Allah. Kita mikir niku lho wong tetep gak iso mbantu. Justru mbantune niku nek kita pasrah dalam bentuk doa malah iso mbantu. Nek malah ya apa ya apa ya apa ya apa ya apa nggih tuwas kita niki susah kepikiran ngelu gak iso turu. Padahal sing dipikiri durung karuan mikirno kita. Nggih. Dibalesi apa enggak ya? Wingi wis tak titipno salam lewat si A, kok diterima apa enggak lamaranku? Walah. Nggih. Lamaran ditolak ya ngelamar malih liyane, lha apa ngelu-ngelu. Nggih. Dipasrahno nang Allah. Mun nek jodhone lak teko dhewe. Cara lare-lare niku iso apa enggak menenek ujian garape wis pokok sinau sing sregep diapalno pun wis budal. Nggih. Lah gak sinau, gak belajar kuatir iso apa enggak ya itu ya. Gak lapo-lapo iso apa enggak. Nggih niku menungso. Sehingga permasalahannya itu sebenarnya ya dia sendiri yang gawe-gawe. Wong di luar jangkauannya kok dipikir. Ya diserahno mawon nang Gusti Allah. Yang bisa kita lakukan kita lakukan. Yang kita tidak bisa melakukan kita serahkan kepada Allah pun beres. Nek iso dilakoni nggih dilakoni. Oh iki anakku iki kok mudhun nduk kono. Sik tak telpone koncoku nduk kono. Tolong. Yo, iki koyokane anakku teko kono iki dalu. Sampeyan nek ana kesempatan tolong sampeyan jemput nduk ngene terminal misale, kuatir bengi-bengi. Itu bisa kita lakukan ya itu kita lakukan. Selebihnya kita serahkan kepada Allah. Utawa nelpon dulure. Niku kan usaha.
Tapi nek gak nelpon, gak lapo-lapo terus ya opa, ya opo, ya opa, ya opo ngene iku sing garai mumet dhewe. Aktor niku akhirnya ganggu, wayahe sok zikir nang Allah malah sing dipikiri sing enggak, padahal tidak terjangkau. Yang terjangkau kita kerjakan, yang tidak terjangkau kita tafwid, pasrah kepada Allah. Wis beres lewat doa. Ya Allah jenengan jogo Gusti, jenengan sebaik-baiknya penjaga, sing ngelindungi, sing jogo panjenengan. Kula pasrah datang panjenengan. Wis tenang, nggih. Terjadi sesuatu atau tidak terjadi sesuatu Allah wis jaminane niku Allah wis luwe apik daripada jaminan diri kita sendiri. Yang ketiga terkait dengan syadaid masoib niki wau yang baru saja tadi, wasobri lan kelawan sabar. Oh mboten wasobri niki berarti wasobru, harokate jenengan niku keliru. Wasobru at-tawakkulu wat-tafwidu wasobru. Nah niku sing bener wasobru. Nggih. Utawa nek digawe wasobri nggih niku bener niku biarbaati. Berarti ndukur dirubah kabeh at-tawakkuli wat-tafwidi wasobri nggih bener boleh tapi sedaya kudu padha. Nek ndukur niku tawakkulu dhamma rafa nggih tafwidu rafa sabru nggih rafa. Nisore niki mangke napa warido ridho niki i'rabe mboten ketinggal ketutup alif niku. Diganti wasobru. Wasobru lan sabar inda nuzuli syadaidi nalikane tumurune bencana musibah perkara sing garai kita berat pun sabar mawon. Wong wis terjadi, kalau belum terjadi kita upayakan nggih dicek bane niki gembos napa mboten. Lah nek bane gembos ditumpaki kok bocor, pas bocor stres nggih. Lah gembos ditumpaki ayo mesti bocor. Nggih. Kalau kita bisa mengerjakan kita kerjakan, setelah kita cek kabeh kurangi nopo wis terpenuhi kabeh kok sik terjadi musibah. Iku berarti ketentuannya Allah menghendaki seperti itu, menguji kepada kita dengan ujian yang berat, musibah, berarti tugas kita sekarang untuk bersabar pun beres. Oh berarti dikongkon sabar aku. Iya sih wis suwe gak olahraga, gak melaku, akhirnya nonton sepeda motor niku. Nggih, dikongkon olahraga aku karo Gusti Allah. Mungkin jalaran ngene iki sehat. Nggih. Biasa lungguh ndukure jog, gak tahu melaku, gak tahu gerakno sikil. Saiki karo Gusti Allah wis alhamdulillah boleh melaku-melaku karo nuntun sepeda. Sepedae nggawa gawan rengkekan pisan mabot. Nggih. Pegel nggih leren tenguk-tenguk ngiyup. Ana wong dodol es tebu ya minggir. Wis dinikmati mawon perjalanan itu. Nggih. Karena itu bagian dari perjalanan. Nggih. Bagian dari kehidupan niku dinikmati mawon. Lungguh iku ya dinikmati, melaku ya dinikmati, enak ya dinikmati, gak enak ya dinikmati. Niku sabar. Inda nuzulis syadaid. Yang terakhir kula tutukno pisan cek komplit tomboe papat niku warido lan ridho, mumpung bahasa titik-titik niki. Warido lan ridho inda nuzulil qada nalikane tumekane ketentuane Allah niku. Ketika datang ketentuan Allah, enak gak enak kita ridho. Ridhone enak niku kelawan syukur, ridhone gak enak niku kelawan sabar. Yakin nek niki saking Allah, kita nerima. Nggih Gusti, kula nerami ya Allah. Matur suwun, dikai bocor ban niki. Seneng kula ngenten niki, pole iso nyopo wong. Nggih. Nek buanter niku kan gak nyopo wong niku, wong mawon padahal kenal. Tapi nek nonton mesti nyopo wong, karo ngarep-ngarep bae ditulungi. Nggih. Monggo. Loh, tak monggoi kok meneng ae, kok gak dikongkon pinarak. Gak nyekel dhuwit. Durung sarapan. Wayahe pinarak ngono, terus disuguhi panganan apa.
Nah niku biasane gak nyopo boleh nyopoan gara-gara nuntun sepeda. Wis niku digoleki apike mawon. Niku jenenge ridho. Mencari kebaikan ketika sesuatu itu terjadi. Apik iki. Bener Gusti Allah ngene iki bener. Aku ridho, raditu. Mulane kita dilatih kan nek nang Rotibul Haddad niku raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasul. Aku ridho pangeran dadi Allah dadi pangeranku iku ridho. Artinya aturan napa mawon sing dikehendaki Allah kepada aku, kepada saya ridho. Karena itu Tuhanku, Allah iku. Gusti Allah ngatur apa ae nang aku ridho. Raditu billahi robba. Dilatih gitu kan, sering-sering muni ngonten niku supaya gampang ridho. Dan kita menjadi gampang sadar bahwa apa saja yang terjadi itu Allah yang menentukan, bukan manusia. Sehingga kita gak perlu nyalahno menungso. Sebab menungso niku perantara mawon, wasilah mawon, hakikate saking Allah. Sehingga kita ndak perlu marah, jengkel kepada manusia. Gak apa-apa, kabeh teko Allah. Duduk salah sampean. Allah sing dadekno ngene iki, aku ridho. Nah niku ngonten. Fa akhadha wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. Nggih, menawi wonten sing ditangletno monggo. Sampun. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairul khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah sareng-sareng subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.